Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ayhada utawi iki iku babul mubtada'i, bab nerangakan mubtada' wal khabari lan khabar. Al mubtada'u utawi mubtada' huwa ya mubtada' iku al ismu isim, al marfu'u kang den waca rafa, al ari kang sepi, anil awamili saking piro-piro amil, al laftiyati kang bangsa laftiyati, wal hobaru utawi hobar huwa ya hobar iku al ismu isim, al marfu'u kang den waca rafa, al musnadu kang den sandaraken ilaihi maring mubtada, nahu qaulika kaya ucapan siro, zaitun utawi zaid iku qaimun wong kang ngadeg, wa zaitani utawi zaid loro iku qaimani wong kang ngadeg loro, wa zaituna utawi zaid akeh iku qaimuna wong kang ngadeg kabeh, wal mubtada'u utawi mubtada' iku ismani ana rong bagian, dhohirun siji mubtada' kang dhohir, wa mutmarun loro mubtada' kang dhamir, fa dhohiru mongko utawi mubtada' kang dhohir iku ma mubtada' taqaddama kang dingin, apa zikruhu nutur mubtada', wa mutmaru utawi mubtada kang dhamir iku isna asyara ana rolas, wa hiya hale utawi al mutmar iku anak dhamir anak, wa nahnu lan dhamir nahnu, wa anta lan dhamir anta, wa anti lan dhamir anti, wa antuma lan dhamir antuma, wa antum lan dhamir antum, wa antunna lan dhamir antunna, wa huwa lan dhamir huwa, wa hiya lan dhamir hiya, wa huma lan dhamir huma, wa hum lan dhamir hum, wa hunna lan dhamir hunna, nahu qaulika kaya ucapan siro, ana utawi ingsun iku qaimun wong kang ngadeg, wa nahnu utawi kita iku qaimuna wong kang ngadeg kabeh, wa ma lan contoh asbaha kang nyerupani apa ma dzalika ing mengkono-mengkono mau, wal khabaru utawi khabar iku ismani ana rong bagian, mufradun siji khabar kang mufrad, wa ghairu mufradin loro khabar ghairu mufrad, fal mufradu utawi khabar kang mufrad, nahwu contoh zaitun utawi zaid iku qaimun wong kang ngadeg, wa ghairu mufradi utawi khabar ghairu mufrad iku arba'atu asya'a ana patang perkara, al-jarru siji jer, wal-majruru kang den jer'aken, wal-dharfu lan loro dharaf, wal-fi'lu lan telu fi'il ma'a fa'ilihi sartane fa'ile fi'il, wal-mubtada'u lan papat mubtada ma'a khobarihi sartane khobare mubtada, nahu qaulika kaya ucapan siro, zaitun utawi zaid iku fitari ing dalem jero umah, wa zaitun utawi zaid iku indaka ing dalem sanding siro, wa zaidun utawi zaid iku koma wis ngadeg sapa abuhu bapake zaid, wa zaitun utawi zaid iku jariyatuhu anak wadone zaid iku zahibatun lunga. Shadaqallahul adzim. Bab yang menerangkan mubtada dan khobar. Mubtada yaitu isim yang dibaca rofa yang sepi dari amil laftiyah.
khobar, yaitu isim yang dibaca rafa yang disandarkan pada mubtada. Contohnya, Zaidun qa'imun, Zaidani qa'imani, Zaiduna qa'imuna. Mubtada itu ada dua bagian. Satu, mubtada yang dhohir. Dua, mubtada yang dhamir. Mubtada yang dhohir sebagaimana telah dituturkan di atas. Mubtada yang dhamir itu ada 12 macam, yaitu ana, nahnu, anta, anti, antuma, antum, antuna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Contohnya, ana qa'imun, nahnu qa'imuna, dan contoh-contoh yang lain. Khobar itu ada dua bagian, satu khobar mufrad, dua khobar ghairu mufrad. Khobar mufrad contohnya Zaidun qa'imun. Khobar ghairu mufrad ada empat bagian, satu jar majrur, dua dharab, tiga fi'il beserta fa'ilnya, empat mubtada beserta khobarnya. Contoh, Zaidun fitari, jar majrur, Zaidun indaka, dharab, Zaidun qoma abuhu, fi'il beserta fa'ilnya, Zaidun jariyatuhu, dhahibatun, mubtada beserta khobar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.